Wah. Iya. Ayo sing. Iya. Los. Iya. Ayo Mas Freda. Andin. Ayo yo, Sri Lestari ki lho. Esok enjang Mas, sorene sonten. Kula enjang Mas, ketumut sinten. Saben dina nelongso ati kelolan cuwok sak solahe tansah disiya-siya janji Mas jare tresnani tak omukti Mas supaya pati ora bakal lali marang aku iki ono wae saiki kok mlenjani tangga mong dadi hampirane lunga teko sak kepenake dhewe alesane mong dadi hampirane ono buktine mangan duren Mbak Eni ora mangan nongko mangan bakmi digoreng lengo biyen kenang ngopo saiki kok tega saben dina aku ditinggal lunga Mas Restu sonten kolong enjang Mas ketumut sinten saben dina nelongso ati kelolan cuwok sak solahe tansah disiya-siya biyen janji Mas jare tresnani tak omongti Mas supaya pati ora bakal lali marang aku iki ono wae saiki kok mlenjani Mbak Eni. Dapo, Bos?